Prabu Kumbara Yaksa wis tekan ana kene. Lah dipun dangu napa sampun angsal ngoten. Sang Prabu Kumbara Yaksa kaya wis kantuk kethek putih kang bisa tata jalma. Sang Prabu ora selak. Anggonku ngupaya syarat-saranane tumbaling Astina. Wis oleh dilengen. Bedes putih tak gletakno setengah mati ana nggone alun-alun tapi tak jaluk aku njaluk Sang Prabu Suyudana dhewe sing nigas janggane ben dadi paseksene wong sak negara Ngastina kaya ngono yen kaya ngono aku lak ora sulaya ing janji aku wong temen yen iya ya iya yen ora ya ora janjiku urung nganti surup surya aku mboyong kethek putih wis tak nyatakno dina semengko matur nuwun Sang Prabu Kumbara Yaksa yen kaya mangkono paman sembunyi jupukna wadung tak encel-enceling gedhes putih bebrayan manding ana ing anggane wanara seta wanya jati mununi temengko jati
iki Anoman iki. Anoman bedhes sing iso tata jalma kaya manungsa. Apesmu anon waduh. Gajah metu saka mantilan iku manjane kok apa sing jaga kok ora dirantai ora dikerangkeng rusak kembang-kembang padha roboh iki kok kaya ngopo dadine kaya ngopo Iradalah Banowati ayune rek gak layak ajar wong ayu mah diarani Banowati wong wedok sing iso ngapokno wong lanang waduh yen titik tak condro wadah mripatmu iso bawang sak bungkul kaya ngono waduh elungmu iso nyanti kaya nyanti utangmu kok ora kaya ngono lambe nisor iki lambe nisor jandol kaya waduh bangkeane nawen kumit payudarane monor lah keremen ya aduh lah kemirene bunder seser kaya dibubut gak layak wong lanang sing nyawang mesti gendeng sapa nyawang Banowati mesti kebimbang mati tebu ludes sawah ludes ya gak apa-apa wong pancen ayune kaya ngono kaya ngopo lah iki mangko ya gak kualik oleh depan kaya wingi tobat kok iso ngono gajah kok bisa toto jalmu aja ngomong sing aneh-aneh aja ngomong sing aneh kon kok tasawat panidon ya sawaten aku lho ana wong wedok wani nyelatu aku tambah kebimbang tambah kesenengan ngono iki wong wedok gak kenekan iki rupane ana wong wedok dadah wong iku lak sangkuk ngono siji gak trimo wong sangkuk kaya ngono nyamane mangane gak trimo Duryudana iku ae aja disip kenawan Duryudana bengine Janaka ani nguber Janaka wong pancen Janaka ya gantenge kaya ngono ora gak kebimbang kaya ngopo tapi tak elingno Banowati lek konku adik konengan bojomu konku lak gak karu-karuan ayo kon terusno kon tak elingno gak enek uber Janaka tak kandhakno bojomu Duryudana kon lak yo sida dipegat dadakan kaya aja ngomong sing kaya ngono aja kok buka wade jare sapa aku kebimbang Janaka jare sapa aku kebimbang Janaka tapi ini yo anjene yo ala tibake kan iki sapa sih wis pokoke ora peduli tok ora Janaka
dening sak cedhaking sumur Jalatundha ing mriku Sang Werkudara anglakoni anindakaken matekur sejati memuja swantah ndhepe-ndhepe ana ngarengane Gusti kang andhar bewadi lakuning Sang Werkudara among laku mijil Gusti ingkang Maha Suci kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci sira adat Allah sifat Allah kula sejatining satriya nyuwun wicaksana nyuwun pangwasa kangge tumindak ing satriya sejati kula nyuwun kangge hanyirnake tumindak ingkang luput jeneng sira wijila panjenengan ingsun kang kagungan kersa arsa nyuwun kanugrahan sing dewa yang padha nenang muga angandhapaken wahyu tri manggala rampung patrap semedining injil kang sejati doa rikala semanten dipun cariyosaken Sri Nalendra Bathara Kresna andhap saking alam pangerantunan amboyong wahyu kekalih setunggal ingkang dipun wastaning wahyu kaprajuritan ingkang setunggal wahyu katentreman sareng sampun dumatok ana papan ing panggonane dasar ing kono jinungkung marang moyang-moyange jinungkung marang leluhur-leluhure dateng kena kersaning Yang Mandha yang kersaning Yang Widewasa Sang Werkudara kasalira wahyu kaprajuritan manjing dhateng Werkudara wahyu katentreman manjing dhateng Sri Nalendra Bathara Kresna kacarita ana ing antariksa udan kusuma udan sekar kang gandaning arum Harjuna Kakang Prabu panjenengan kok katingal mencorong mekaten Kakang Werkudara
panjenengan kok katingal mencorong kados mekaten Kakang. Bayu. Jawa Bayu. Mencorong kaya ngopo sih Yayi? Kados panjenengan sampun kasinyungan wayu mekaten. Panjenengan ingsun ora ngrumangsani Adi. Aku ya ora ngrumangsani yen kenugrahan wayu, kasinyungan wayu ora ngrumangsani. Nanging Kakang Prabu panjenengan menika katingal mencorong Kakang Werkudara inggih katingal mencorong. Tobat, iki lho gajah. Sapa ngendi kok moyak kowe mosok yamene ana gajah ngam. Iya Kakang Mas Patakno. Mas Patakno iku lho gajah. Iku kaya ngopo? Lho suarane kok. Lho suarane iku. Wah iki lha mesti. Kaya karo aturan karo Subasita sopan santun. Wah. Aduh. Apa kok kenapa kok jojono bokong kuwi? Wah, karo. Mening ben kok kanggo wong akeh ta ya apa? Lah mening ben kok aku didungi ta ya. Para iki sakjane. Jan apa? Mening ben kok munggah-munggah nang pacet kono golek sing aman kok. Karepe kaya kamu padahal Kakang, aku iki lho tuber-uber gajah Kakang. Aku lek diplaleng kok aku mak gemeser. Ngene iki aku adem, atiku adem. Aku gak ngono Kakang Janaka. Iso ketemu ana kene. Rika tambah tuwa kok tambah ganteng. Kakang mbok tambah tuwa kok tambah lali. Lho, kaya ngopo? Ayo. Ini iki lho ketemu pisan nyes. Karo sing kono iku gak seneng. Soale perasaan selalu dimain-mainkan ngono. Yo yen pancen kaya ngono endi gajah. Gajah sing uber-uber awakmu tak utunge tlalene ana ing kene. Minggiro Nyai, minggiro Kakang kok yen kaya ngene ladalah sosok Prasawati tubel.
Moses lek kon nyimpen sego pecelmu ana ndi kon ae. Kon iki jaya ngono. Sik kae dadi wong lunge dhewe. Ayo nang salin. Kok nek gak nang salin lu jam piro kok nang. Iki cara rekaman kuwi kok. Tapi aku nyawang mburi wae. Apa? Aku nyawang wong mburi ku sing itu cawanmu iku biyen. Oh, tono. Saiki anakmu sing niku. Lah bapakku wis play. Play. Ketua aja nomor tene. Oh. Kasap kacari itu. Banowati mboten kemutan, Banowati mboten eling. Pawilinging Jawata nangkung. Sesampune nampi Wahyu Polong Ratu Wahyu Kanalendran. Jepok senggol kelawan priya liya. Sampun kebladut anggoning den lampahi Sang Banowati pepasyan lawan Dananjaya Harjuna. Wewade kang sampun dipun terak, wewade kang sampun dipun trajang. Kacarita kawontenaning Wahyu Polong Ratu Wahyu Kanalendran Oco mengkrat saka angganing Banowati mandhen kasalira ana angganing Sang Harjuna nampa Wahyu Kanalendran Polong Ratu. Betul ya? Kenapa? Kamu yakin mau enggak? Wonten dawuh. Apa ora ngerti ana celorot munggahmu mendhuwur banjur nyelorot mudhun maneh? Wonten menapa Kakang Prabu? Lho, ya iku diarani Wahyu Polong Ratu Wahyu Kanalendran metu saka angganing Banowati anjing surupe ana Yayi Dananjaya kaya mangkono. Matur nuwun Kakang menawi sampun kasedayan kula ngaturaken. Kakang Mbok Banowati. Iya Janaka, apa Janaka? Atiku wis tentrem karo sliramu Janaka. Kakang Mbok tak kandhani satemene Kakang Mbok iki lak ya oleh Wahyu Polong Ratu. Iya pancen kanggo anak-anakku Kurawa besok dadi kepleket dadi ratu ana ing Astina. Nanging iki mau Wahyu wis undal saka rakamu. Tobat. Dadi Wahyu wis ucul saka awakku. Wahyu minggat saka awakku. Gak apa-apa. Sing penting tresnamu ora ucul saka sanubariku. Tadi apa? Kaya apa? Tapi aku yang ngidek karo Janaka. Wong oleh ngomong bojo mbok kuku apa lengen dhewe kok sangkul. Ora apa-apa sih. Janaka. Apa Kakang Mbok? Kakang Janaka iki ora adus kepingin ta? Iya pancen, iya masih kecut tapi iya masih cinta. Ngono. Waduh Janaka, ana mungsuh Yayi, ana mungsuh.
kaya ngene lelakon iki ya ditengkakaku. Ya Yayi. Ibarat rezeki iku diuber mlayu, dinteni mandeg. Lah, iki minangka pasemon Yayi. Pasemon sing kaya ngopo? Aja nganti batin iku dikalahno marang pamikir. Awet pikiran iku ora bisa ndadekake wujud lan kasunyatan. Awet pikiran iku mung sak dermo ngrancang, sak dermo ira-ira, sak dermo duwening tekad kelawan karep. Anging sejatine kang mujuti lan ndadekake kasunyatan iki lamun bisa nyipta mijiling ati sanubari di kaya ngono iki. Para Pandhawa mukti, para Pandhawa padha mulya awit sing diarani Wayu Polong Ratu Wayu Kanalendran sing oleh dadak Yayi Dananjaya Yayi Margana. Iki ing tembe besok putra wayah putra buyuting Janaka bakal disengkakake ngaluhur, bakal dipengestoni para moyang-moyange, para leluhur-leluhure mbuh sapa besok sing duweni kedrajatan dadi ratu, kedrajatan dadi Nalendra iku.
kaya mangkono. Matur nuwun Koko Prabu menawi kados ngaten. Lah Yayi Werkudara ya aja lewaran. Yayi Werkudara iku duwening yaiku kasinungan wahyu kaprajuritan. Prajurit mula ing kono ora bisa ngelontok saka atining Yayi Werkudara tansah mulung marang Nusantara, mulung marang bebrayan iki. Bebasan sepi ing pamrih, rame ing gawe, anggone nandukake dharma bekti marang bumi, dharma bekti maranggoning Sejudara, dharma bekti maranggoning Nusantara. Tegese mulung iku menehi dharma bekti kang tanpa pangarep-arep ing benjang Yayi. Muga-muga kasembatan apa kang mbok gayuh, muga-muga kasembatan apa kang mbok kersakake, putra wayah putra putumu kabeh mengko duweneng darmaning prajurit kang bebelo tumraping nusa kelawan bangsa. Wah, iya. Yen kaya mangkono. Lah nanging sing luwih abot iku pun Kakang Adi. Abote sing kaya ngopo? Lah pun Kakang iki dadi pucuk pimpinan, ngono. Pun Kakang kudu iso nindakake kawicaksanan, kebijaksanaan sing sak temene. Ora migrang-migring yen yo, yen ora dadak tumindak owah ginsin. Yen tumindak ora ginsin tak endi dununging kawicaksanan kaya ngono. Wah, kabeh wis genep ana ing papan kene. Wahyu Trimanggala wis salira dene para Pandhawa lan Kakangku Kresna. Ya Yayi, ayo padha-padha nentremake penggalih dhewe-dhewe. Ayo ngudi salira, ayo ngudi rasa. Rasamu sing kaya ngapa? Ayo padha dibendu. Rasamu sing kaya ngapa? Ayo nutna rasane Gusti. Ayo Yayi. Wah, ayo. Wis rampung. Kabeh lalakon iki mau wis diayahi, wis ditindakake, wis ditirakati. Kabeh gumantung ana ngarsane kuasane Gusti Kang Akarya Jagat, Gusti ingkang Amung Tuwuh. Ayo padha memuji, memuji sasekanti ana ngarsane Gusti Kang Amung Tuwuh. Sampun paripurna kangge kula ngelang suraosi wedok. Laring ringgit tubaku Salpurwa kang mawa tatanan tontonan uga tuntunan. Kang rinaos kanthi regu regeng renggeping swasana. Ingkang ala kita dadya sesirik ingkang becik kita dadosaken tepa palupi tulodo. Seneng-seneng geter kelawan pater
dina 7 pasaran 5 dina Kemis Kliwon ngahatet Jumat Legi kula suwunaken wonten ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat Gusti ingkang murbeng dadi Mugya para prajurit abdi negara kang ana Yuni para Raider 503 Mojokerto Jawa Timur muga tansah pinayungan dening Gusti ingkang andhar bebasti Gusti ingkang akarya jagat teguh kukuh bakuh rahayu wilujeng slamet sedayane tansah kasembadan apa kang sinedya tansah kasembadan apa kang dadi cita-citane Dewa sami anurukan sekarang kang arum bandane tondo sing Gusti kang gemawah ana desa Nesolunjo ngandhapaken tirta pratandha pamungkasin atur manggar mancung sinumpetan sekali merdeka tetep merdeka jaya-jaya salaminyo